wae. Ini ki piye yo? Cinta ditolak, wedhus bengak-bengok. Cinta ditolak emang gak enak. Berarti sing serius. Yang gua kun. Lagi nek. Iki kowe iki ana inspirasi ora? Nah, inspirasi iki ngarit yo. Wedhus ki bengak-bengok. Apa iso aku ngarit posisi sedih gini? Bisa tanganmu balik jari. Lebaran posisi kowe ngene iso. Kayak ngomong sing tak. Santai wae lho. Kaya apa wae lho. Kowe iki ora tau ngrasani cinta lho biasa. Cintai. Wis iki. Piye? Balen motor ini sik, Pi. Ayo. Wonge nunggu niku. Ya ayo, Mah. Senani ngerti wae wonge. Kaya demit pol. Mencak rang genah. Mau. Kemarin sih, nggak ditakoni masalah bensin, ngomongin disipul. Padahal di posisi kok kono kan urung nol, mangkat apa? Hilang kontrol. Ngomong ini sih persyaratan ngomong kok kono, gue ngomong iki utang. Dong ora dong ya. Kowe iki gampang gemblung sih dijak omong iki. Iki ngomong iki sapa Yuli. Disipul. Tangga apa diper? Ih. Lah bayangkan kowe kok pop. Nyapo. Wis arep tuh. Wis bro, wis. Rese ono apa? Sedih Mas, cintaku ditolak. Cintamu ditolak. Mutah. Karo sapa? Sintia sing mbok apel iki mau. Yo positif. Motor dulu kurang piye coba. Iki motorku wis ngentukke wanita 20. Nembe pisan iki ketolak. Memecahkan rekor kowe. Lah iya sekali ditolak. Astagfirullahaladzim. Ligol rene. Ini ki piye Mas yo? Solusine ngene. Wong wedok ki mang ngono kuwi. Malah nangis iki. Lanang kok nangis iki? Aku alas intine wis mumet ngilu. Wis ora dipikirne, kayane motor wis ganteng banget. Wis rasa sedih rene. Rasa mikir motor keri. Senajan wong wedok ki mang ngono kuwi. Enggak usah dipikirne. Wong urip nang dunya iku berpasang-pasangan. Kuat niatimu nampa pacobaning Gusti. Jadi solusine kepiye ben ngatasi ben ora ngebleng utek kuwi iki enggak mikiri Sintia kuwi lho. Kowe saiki nek kegiatan apa arepan? Yo ngarit kuwi. Yo wis ngarit mangkat budal rasa suwen. Pokoke ben iso lali. Wis los ora cinta yo. Wah, cintaan wae. Iki melo wis cinta-cintaan lho Gugum. Astagfirullahaladzim. Belajar si ben kedon. Kuping ngebleng jenenge. Hae. Sapa jenenge? Petelpol. Untune kuning. Ya Allah ya Robi. Wes saiki budal ngarit rasa suwen. Kok motor ki mau gisi ora motor iki. Yo pola edan apa delok iki? Full Mas. Suarane. Oprok. Tenan ora? Ngasih tak delok renek bensin tak wajah. Ya ilah. Demi Tuhan. Gal-galan ora kemu? Yo blas. Paling yo gur titik lah nek ngene iki titik. Jenenge awas tak delok ngasih licat tak goleki. Yo mutah. Iki motor ku ngapel ora tau ngapel ae. Jenenge iki. Iya. Wes saiki budal no. Budal kare transfer. Ben nglalekke Sintia gue los yo. Rasanya aku sedang
sayang mungkin akan terbang. Salah. Are. Orang ngurusi cinta-cinta. Los, golek inspirasi. Ojo milo-milo aku iki. Los ya. Heeh. Los orang ngurusi Heeh. cinta-cinta. Cukup dari kita ngarit. Wis saiki los yo. Kan awake dhewe njiko pedan dhisik. Bariku langsung budal ngarit. Golek inspirasi ya, Beng. Wis. Heeh. Arit murah mbok enggak lah aku. Wis ngarit to? Wis kowe ngancani aku ngarit teh. Heeh. Sini. Arit ane ngarit. Oh, kok wis sambel suwek sidane. Ndang. Pokoke los ya kira orang ngurusi cinta-cinta iki. Heeh. Numpak opo ngono jenenge iki. Ini. Ah, parah yo. Semalam-malam baik. Alon-alon. Piye carane iki harus entuk suket iki? Heeh. Harus iki. Alon-alon iki. Sing nyetir ki kowe. Foto ku kelilipan. Nyetir oleh ninjaku. Ora sida ngarit iki. Ora. Hancur iki. Wis ayo kendang sak konangan wong ayo. Tempat ninjamu Dubai dhisik. Ora sacek iki. Kowe sing mari ceblok. Kowe lho. Aduh, kowe iki jan. Piye iki? Wong ora. Tarik. Aduh. Wah. Iki tenanan to, Beng. Iya to. Emang dong goblok iki. Ayolah. Boleh suka sebelum. Ayo.